Selamat menyaksikan, selamat menonton para adik-adik yang tercinta. Pemuda-pemudi tinumpuk sampun ngalamun, sareng sedulur sing tampi gedhi minangkane sing hormati. Nakira babutayuan dihormati matur kesuwun, minangkane sing kedhokan Papatuane Rijal sing kedhokan minangkane wong sing paling eman lan sayang. Papatuane Rijal, papatuane Rijal sing eman, papatuane Rijal sing kedhokan dihormati matur kesuwun, sareng sedulur saking tampi minangkane sing kaya. Bapak Nasban, Bapak RT tinumpuk Bapak Nasban Jiko Dewe, sedaya sami hormati, sedaya sami absen. Nakira babutayuan minangkane sing bayare, nakira sing babutayuan, nakira babutayuan matur kesuwun, nakira babutayuan, nakira babutayuan, nakira babutayuan, sareng babatuane Rijal minangkane saking kedhokan. Babatuane Rijal dhewe sareng Kang Lora minangkane sing duwe sleman. Kang Lora sedulur sing paling sayang, Kang Lora minangkane sing sleman dhewe. Sareng Pak RT Nasban Edi, sareng Nok Era Edi, Nok Era babutayuan, sareng Bapak Tua Rijal Edi, Bapak Tua Rijal minangkane sing kedhokan, sareng Nok Era babutayuan dewe, sareng Mimi tuan rumah Kelsi minangkane Mimi Kayanti dewe. Wong kedhokan minangkane babatuane Rijal, babatuane Rijal sing bayari, sareng babatuane Rijal dewe minangkane sing kedhokan, sareng Kang Lurah Gading,
tuane babut Taiwan Nanang Rijal sarang bapak tuane Rijal yang gede minangkane sing kedokan dewe Ciriwan dibaca diri Kang Bata wong tinumpuk dewe Kang Bata wong tinumpuk matur kesuwun sareng Kang Lurae gede Kang Lurae matur kesuwun sareng Nok Erae gede minangkane babut Taiwan dewe sareng Bapak RT Jengkol matur kesuwun Bapak Maesaro dihormati Bapak Maesaro Bapak Maesaro sareng Nok Era babut Taiwan Nok Era babut Taiwan Nok Era babut Taiwan dihormati matur kesuwun Bapak Maesaro sareng Mama Rizal gede sareng Bapak Tuwe Rizal sedulur saking kedokan Bapak Maesaro sing paling eman Bapak Maesaro sedulur sing tinumpuk dewe Bapak Tuane Rizal sedulur saking kedokan eman sayang selawase Bapak Tuane Rizal dewe sareng Bapak Maesaro gede dihormati matur kesuwun Bapak Pai gede minangkane sing bayar Bapak Pai sampun kali sawas sareng sedulur sing tinumpuk gede Siriwanti baca diri ketulis kegawan janji ada tadi gawa minggat Bapak Pai sareng Bapak Tua Rizal gede Bapak Tua Rizal saking kedokan sareng Nok Era babut Taiwan sareng Bapak Pai gede minangkane sedulur paling sayang Bapak Tuane Rizal minangkane sing kedokan Bapak Tuane Rizal dihormati matur kesuwun
sareng Kang Lora Keding minangkane sedulur saking Tampi. Kang Lora dihormati matur kesuwun. Kenapa Putra Iwan dihormati matur kesuwun. Sareng Bapak RT Tinembung Keding, Bapak RT Nas Kanjengkong sampun sok lare. Sareng nyapri tuan rumah menangkane Ibu Mayanti sampun sok lamun. Sareng Bapak Epai, sareng Bapak Mesarawe dihormati matur kesuwun. Belum bang binatur banon kelambang sinandung mobil mandana parana hati cita-cita prilaksana. Sareng sedulur sing tampi dihormati matur kesuwun. Sareng Bapak Tuwe Rijale Keding minangkane sedulur saking Kedokan. Bapak Tuane Rijal, Bapak Tuane Rijal dihormati Bapak Tuane Rijal matur kesuwun. Bapak Tuane Rijal minangkane wong sing paling eman lan sayang minangkane sedulur saking Kedokan matur kesuwun. Sareng Bapak Mesarawe Keding, nok erang Bapu Taiwan. Ciwanci mapak jaduri iya menang iya aku. sareng Kang Lurah sedulur saking Tampi dewe. Iya iku aku namani. Sareng Bapak Tuane Rijal sing Kedokan masing bayari. Penghuni alas jati gedenya iku arane Bapak Tuane Rijal aja sok lamun. Bapak Tuane Rijal, Bapak Tuane Rijal saking Kedokan. Kami berdamit sing diarani panggonan isu. Bapak Tuane Rijal matur kesuwun. Boten ketinggalan sareng Bapane Maesara, sareng Bapane Pai masing bayari. In anak ram yang manusia Sareng Nok Erae Keding harap ganggu ning ketenangan aku. sing duwe ACWS audio sampun Bisa sing duwe ASW audio minangkane sing bayari. ajak lawan menang ning kene harap musik ning tempat panggonan aku Bos dosa. ASW matur kesuwun.
kita orang bakal ganggu nih Pak. Bos ASW wong sing paling eman. Buset. Bapak tuane Richard sedulur saking kedokan. Kita orang bakal kita harus busuk nih panggonan aku siro pengen dapetin tempat panggung. Sareng kang lurah sedulur saking Tambun. Sareng pemuda-pemudi tinumpuk wong sing paling eman sayang. Sareng bapak Mae Sarwe Keding. Sareng kang lurae Keding. Sareng bapak tuane Rizal. Bapak tuane Rizal sedulur saking kedokan. Yen eman katon emane yen sayang katon sayange. Bapak tuane Rizal matur kesuwun. Sareng sing duwe ASW Studio dihormati matur kesuwun. Wait. Put sulit. Abe para jawara, ayo rincang itu tertumbuh si kakang ya. Gerimis ning tengah gawe ingat ning kekasih bapak tuane Rizal ati gandrung kapeluyung bapak tuane Rizal bapak tuane Rizal wong demen bapak tuane Rizal ora bisa katepung bapak tuane Rizal wis lawas ranana pejane bapak tuane Rizal sing kedokan tinggal kenangan bapak tuane Rizal ati gandrung kabeh loyong bapak tuane Rizal zaman ora bisa ketepung senajan aduh sing panjenengan bapak tuane Rizal tapi batin bapak tuane Rizal aya masih parapan bapak tuane Rizal senajan bisa bulu mata sing duwe ASW audio tapi cinta masih nempel ning dada bapak tuane Rizal cintane kula oh
Lo. Weh, apa nih beli? Halo. Orang mundi. Bu. Mundi. Oh dikit, siap lah dikit ya. Yo, siap ya. Para prajurit. Siap. Gerak. Itulah. Siap. Rapat kita tuh. Kasrut. Rapat. Maaf dapat. Belum masih? Ya kok. Masih dapat jauh. Ya. Para prajurit, lancang. Kiri. Gerak. Oh. Iya tak? Cara aku. Salah tak? Oh salah. Ulang ya. Iya, orang sekolah ulang ya. Priwasina. Iya, orang sekolah. Selama kon sekolah yang dalang. Salah dari kon, ulang ya. Ulangi. Ya. Ulang. Para prajurit, siap, gerak. Iya. Ya lempang. Lencang. Kanan, gerak. Oh, benar. Benar. Go. Tegap. Gerak. Apa? Wis tegap kada budek. Iya ngono. Yang hormati ya. Para prajurit, siap, gerak. Dari sikil. Angkat kaki kanan, gerak. Hop. Wis ngangkat tangan wis. Sikil. Go. Ya. Kopel mudun dah beli. Ya. Angkat kaki kiri. Gerak. Wow. Wah. Mantap. Pada jatuh semua nang. Wah. Sedang prisin yang anak. Apa sih? Weh nang. Dun. Banget angkat kaki kanan. Dudunakan dikit angkat kaki kanan lagi nang. Dudunakan. Ya iya. Aduh. Apa? Oh, si salah berarti. Ya wis ada teh. Siap, gerak. Siap weh. Para prajurit, nggak menghormati Kang Raden Marcel ya. Hormat, gerak. Ditelang. Salah ini ki. Si benar. Si salah. Dikene. Oh, kita kon sekolah yang dalang. Weh, dikene. Laka dikene ku hormatku. Wong ku. Bisa lempeng kabeh kono ya. Tegap. Gerak. Para prajurit, istirahat di tempat. Gerak. Ya, istirahat. Ya, istirahat bae wis. Sedang prisin nang. Apa sih? Istirahat itu masa mau konon. Ya terus priwe istirahat. Weh ya salah nang. Istirahatku pegel lirian ora. Hebat istirahat iku mengkenen ki nang. Priwe aja. Tangannya aku digure. Ana ngure, nyekel apa nguriku? Nyekel. Wis gak dikumpulkan mana? Kabeh. Iya. Yo pasukan, woi. Kumpul. Wis sore jagate kagian. Weh, kumpul weh. Weh, kumpul weh. Jaga kumpul weh. Weh. Kumpul. Iya, makan sedikit. Los. Wah. Weh. Wah. Weh, engko weh. Weh. Wah, Edo. Weh. Engko aja kena makan dikit. Aku siapa nang dok? Mola. Weh, aku mandi berpragat. Mola, gampang. Sirih aku apa? Los, mana nang? Banding, mangane ya aja. Iya sira. Hei nang, le. Mene nang. Iya aja. Apa sebabnya? Ya. Kabeh para penggawa dikumpulkan mene. Ya. Sebab mana perlu kini nang? Perlune apa aja? Perlu nih. Ya. Ya aku nebang alas jati gede. Alas jati, ini ngendi sih? Ya ki alas kini nang. Go kekodongan pirang-pirang. Nah, kawitan jati ye. Anane witan gedang. Hei, dan nek. Apa? Oh, indah. Ya. Saya belikan bebodong ini. Bebodong lulu roban kian mah. Lah mau beli bebodong beli oli duit. Iya, benar. Benar. Go nang ya beli. Ya, priwe aja. Semono alas jati gede-gede nek. Ya, gede-gede. Kanggo apa kono? Aku apa? Ya iku kanggo gawe salit bijine pendopo ini nang. Pendopo? Iya. Oh, iya. Gawe pendopo. Iya, harus nyebut.
Wis sekian Ya. ajakan suwe ya nang ya. Ajakan suwe, ajakan Iya. guyonan. Ajakan guyon. Ya, waktu sore. Waktu sore. ditebas bae. Ayo ditebang nang. Yuk, Ladalah nang. awas. Apa je? Jaga surem pribon lagi nang. Ladalah. Gara-gara nang apa? Awas. Woi, mikir woi. Awas ku. Ku. Suaranya apa ku? Wah. Alah. Wah. Ayo, bulan apa? Ayo. Temu beli, jalan nek. Mene lurus. Lurus. Hei, ketemu beli jalan ya ku. Laka tunggak laka. Kalian kanggo ini wong dhewe kak kelewane budak iki. Oh. Pengen ta pengen. Iki satuan apa sih? Kok kanggo ini kene ku. Grayang-grayang bae, ora katon damatane aku. Ora katon nang. Cilik. Katon nang apa sih? Cilik usine gawene cilik matane. Cilik. Wah, wis ka. Cekang, adepan bae. Bisa. Di sih. Nah. Rota awak. Iya Nusa. Awakmu sengaja dari penghalang ya. Kita dari penghalangin wilayah aku. Sebenarnya awakmu iku sapa? Sing penghuni alas jati gede ya aku. Oh, sira minangka penunggune konon ya. Iya. Rota awak. Iya Nusa. Isun garpan nebang alas jati gede. Harap nebang alas jati gede. Ya, Ya nasarate Nusa. ana syaratnya konon. Iya. Te apa aja kono? Sarate. Ya, Pengen syarat. Sing kesiji. Kang kasiji apa aja kono? Surya 16 lorong go panjak. Loh, kaclek. Sapa kana gaclek kana ya? Kaclek. Iya bener Bud. Iya. Karo Iya, panjaknya. Beruan bae. Radennya keduman beli kana celek. Raden mah komandang umah. Wah, ya kliwat arane. Sing Sebatang bae. kesiji ya iku. Pek PL ta PL. Papa dari jalan di kana. Apa sih kesijine? Sing kesiji Ya, kita pengen minum. pengen nginum konon. Jaluk bae ning Kang Lurah Tambi. Oh, Bud. sapa kono? Kang Lurah Tambi ku. Edo. Kang Sapa? Rijal bapak. Bapak tuane Rijal sing kedokan. Bapak tuane Rijal sing kedokan. Kalau tamen mejek, aduh serak. Bapak tuane Rijal sing kedokan. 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 Bapak tuane Rijal. Bapak tuane Rijal Bapak tuane Rijal. sing kedokan. Bapak tuane Bapak tuane Rijal Bapak tuane sing Rijal kedokan. sing kedokan. Bapak tuane Rijal Kedokan sing Bapak kedokan. Rijal. Bapak Rijal sing kedokan. Terus Iya Bapak bapak tuane. tuane. Iya weruh koplok. Bapak tuane Rijal. Bapak tuane Rijal. Bapak tuane Rijal sing Bapak tuane kedokan. Rijal kedokan. Sing Bapak sing tuane gawe kasih Rijal. duit kudu nang. Pek jake wis sore pek. Maning kedok. Aku balik. Wah. Ya nang maning otak. Maning. Oh, bapak tuane Rijal sing kedokan. Angel biki alot. Boleh deh. Bapak tuane Rijal, aduh. Sirama yang dikletaki ya lot. Iku ku nembang ngomong bae. Bapak tuane Rijal sing kedokan. Rijal bapak tuane. Bapak tuane aduh. Aduh. Bapak tuane Rijal sing kedokan sun. Bapak tuane Rijal sewuannya di 2000-an dah. Bapak tuane Rijal. Boleh pira ya dingin ya. Aku besin. Iya sih bapak tuane Rijal. Sotingan sawereku. Bapak tuane Rijal. Wis los mana rebut. Kita kasih
keloro ki. Ya, Jatuh tumbal Nusa. tumbal konon. Iya Nusa. Ayam cemani, Ora pengen. kebo bule, Ora mong. ketek beruk. Abo sirap ya. Bot keteknya nyuling. Aja ngomong bae gasle. Tumbalnya apa? Iya iku tumbalnya sing masih enom. Sing masih nom, Iya sing masih perjaka. yen lanang, Yen lanang iya masih sing imut. sing imut, Apa anak sing ganteng. sing ganteng, Iya, yen wadon, sing cantik. sing cantik, Iya, tentunya sing masih perawan ya. iya Nusa. Wes, jalukan tumpun nih ya. Oke Nusa. Los, siramana penggonana nikana ya. Iya. Kada yarang ya. Los, Dodok kodo dikit. ya. Sawer aja memangan baik. Memangan baik. Anggo bensin nang do ya. Oh, mik aja digawa. Nang lek. Oh, priwe aja. Jaluke tumbal je nang. Tumbal. Yen lanang sing masih perjaka, Yen wadon. yen wadon sing masih perawan. Ada. Tadi enak kepriwe? Dijumponi bet nang. Poni. Ayo diobyak nang. Coba, ayo. Maju terus papan mundur. Ora watak mawon dimati. Bapak tuane Rijal saking kedokan. Sedulur sing paling eman. Sareng kang lore gedhe, sareng bos ASW Audio Edit. Eman sayang selawase, eman sayang seumur. Sareng mas era peput Taiwan, minangkane sing bayaring. Sareng bapak tuane Rijal dhewe, sedulur sing kedokan dhewe. Pada ibur karo batur, pada jokrek bapak tuane Rijal, sedulur saking kedokan. Bapak tuane Rijal sedulur saking kedokan, dihormati matur kasuwun. Alon-alon kaliwaton, tiwas alon ora kelakon. Bapak tuane Rijal sing kedokan, minangkane sing bayaring. Sareng sedulur sing tampi dhewe, sareng kan lurae. Nyanyi prikir tuan minangkane Mimi Mayanti dhewe. Madi, Mimi Mayanti dhewe. dulu Madi. Tuan Roma sampun lali selawas. Sareng bapak watak Awas, sedulur saking hati-hati anak busu. Pasang kuda-kuda. Ayo, hajar terus. Aduh. Begitu sakti madraguna kau. Ayo, sanda. Sanda. Aja sampai lo. Sarapos ASW.
lawas. Ayo ditaleni Kang Teguh. Sampun lali. Aja sampai ucul, Sampun lali seumure. aja sampai lepas. Nang lip, ini ya nang. Woi. Apa? Priwe. Priwe. Ku nang usoli nang. Usole. Mendika na satuannya kan. Jaka kuno Kang. Jambo. Wah, ya kau di blok ya. Bud. Satuannya kamu mendika nang. Ke dongol ke. Ke. Jaga si Bud, katon beli masih go, beli ke sarung. As ke sarung. Ya. Ke, ya. Di Indonesia. Rota denawa. Iya Ulangan Indonesia. kah? Apa sih dari penjalukan sira wis tak jumponi? Wis dicumponi. Ya, Ya, priwe wis, lawan ini isun dikawa. tetep maksa nebang. Wis digawe dikit kita ya. Weh, aku dikit. Wis. Kudu anak pernah, aku dikit. Baka anak prana ya kudu anak prene. Priwe si Indonesia. Los kan digawa. Iya. Tapi alas jati gede bakal tak tebang. Arep ditebang. Kotor. Ora bakal. Wis mene digawa beak ini. Weh, kok dikit. Wong dhewe kan ya. Tapi bedadak pendidik bae delengen ke ko. Gremedek kaya rajek. Ya, lucu-lucu ra ini ya. Ya iya. Weh, masih perjaka abek ini. Perjaka kabeh. Ya iya. Kita gora dewekan ning kene Indonesia. Ora dhewe kan konon. Iya, apa kaclek? Goblok bae. Iki perjaka penyaron ki Bud. Lah, ora becek bae, rombongan pancak los bae. Pancak tua-tua perjaka ya. Iya, anaknya wis papat anaknya. Pancak ora senggak, ora senggak. Weh, siran duwe bala konon. Iya, Indonesia. Lamun iya siran duwe bala. Los undangan kokon mene. Engkau diundang menang sira aja Melayu Indonesia. Ora bakal Melayu. Laskar anakan buta. Ayo nah kumpul. Indonesia. Dibeli sira ki. Sing kecek anakan budaya ki. Paingane ceret-ceret ya. Ceret-ceret ya dadak ki anakan buta arane. Anak-anarane beli gini. Ya ana. Yakin ki apa? Arah siapa? Arane ki. Arane kan wajlap. Tuhun ko. Lamun Iya. kian sing loro ki. Siapa? Kian ki. Siapa? Sing padek ki nunggu ning prapatan. Ceret ya. Siapa je? Arane Edo. Lamun kian ki bot ki. Apa Kian. ki? Kian gaclek ki. Oh, gaclek. Arane. Lamun kian. Apa Bud? Apa Bud? Siapa? Kian sing dia ani ton. Oh, Diudute Bud. ke. Kian satona apa sih budak ki arane ki. Kian minangka panglima kini ki. Oh. Sing di serie. Sing di blok Seri, serie aku. iya, sing anakan buta ya kian. Ki asli ya bak anakan buta ki kian. Iya, ya. Cengkang.
Lah, suud banding dengan wana dangdan suud bocahku. Bisa Pantesan pendadak pendidik bae ya. ya dosa. Duweni balalan duweni batur. Ya dengan. Wes sakian sira jarkane apa? Halo Latifah. Sapa sih sira kok? Ika Latifah anak Bapak Wata. Komande. Aduh. Lah, belum tiba. Dia dosa. Arep maksa sira. Ngajak ribut. Iya ngajak ribut tuh tandur Wah, dosa. ngajak ribut ya nang. Iya. Ayo, digawe ribut ya nang. Oh. Ayo. Maju. Satu, Maju jangan pelong Dua. maju. tiga. Wah, nang. Ana sawijine berokan nang. Dikara berokane kenang. Berokane durung dinggo. Lakas nganggone balik. Balik sing nganggone kok. Letala. Anak batur masih sing ketinggalan. Hei, wadia balak kabeh baya wis sira balik kang tempat panggonan. Ana salah sawijine. Anak buahku ingon-ingon. Wah, muni beli mike. Dikontak durung rong. Halo. Barang bapak tuane marak mamuni. Sira lagi apa tangkrang-tongkrong kene? Mati maning ta? Iya jadi sengkelang. Baru beli kini acara apa kini? Orang weruh. Wah, nggak berkabar baik. Lancar beli sih, sempretannya kok. Cak, ganti tanah cak. Cier ya lah. Kian kining desa nanti kini rong. Oh desa tinumpuk ya pak. Ari sira sih asal sing ngendi? Oh sing asal desa Tambi.
Maksudnya sira ning kene aku lagi apa? Oh lagi nyakseni senang siapa sih? Oh senang Ahmad lagi disunati. Wis durung sunate. Isirane durung sunat. Omong ora bae. Lah ya bukan sisa dintok kena. Walah ya karuan. Senang Ahmad wis disunati. Wis luar-luar acara sedulur sing Tambi sing Sleman sing Tinumpuk sing kanak-kanak wis pada nyakseni kabeh malah disakseni karo apakah karo temoan lah ya iya kuli sira mau kades aku kukur-kukur bae ya aduh kok dingin nyala ngandel mau naga ditaleni sira macalah kasing rewangi ya bapak tua semene repote telenana sikile bokat mudat rong sira ko arep ngormati karo duitan ning bocah sunat ora duit bokat ngormati aku karo beras sing balai desa wis entok dadi ngormatane karo apa oh ya wis bakal mengkonon sira ke sekolah beli oh sekolah jare wis ujian oh ya karuan bakal tas beduk madrasah bakal sore mangkat ngaji bakal tas sisa mangkal ning lampu merah ayah bokat mangkal lampu merah wah kayak dalang iya encang dia bisa beli uluk salam karo bapak tuan rumah para bapak-bapak para ibu-ibu. Oh pinter ya, encak bismillahirrahmanirrahim, uluk salame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aja dawa-dawa aku tadi aku kentukan napas nih. Wabarakatuh. Baka seorang tajuk maya tamtune bisa ngaji. Adan bisa beli adan. Oh pinter, encak di adannya kayak ngapa, bak adan maghrib lah sampai meleler, mengkonon kah? Ayo cak adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rasakan ya kan. Apa yang ngelik dengan dia terus? Iya nalah kalau wala kuwata. Masya Allah. Asuhun palura tampi. Iya. Palura tampi. Iya terus. Allah Akbar Allah. Wah, nipang maning bah. Aduh, lagi kan. Kotak kopa, soket tangi. Palura penjuling serak iki. Lah, rong, encak ciluk bane priwen. Ciluk. Bah. Ciluk maning. Bah. Sepisan man ciluk. Wala. Ada. Nah, sekian sadurunge berokan manjing diutus ning bapak tua manjingan ning istanane ibu tuan rumah ibu Maya sekeluarga maksudnya ulati apa ananing isine jero kamere gawan mene toli di pai mantra sok keluar luar
Ya wis, kop musiknya gonjingan aja nang rip. Ayo, nggak berbahaya. Ngongan cangkemnya samono, pakalnya sampai loh. Oli apa Rom? Oli bantal. Bantal apa Rom? Bantal guling. Masih dewek kan tasirane. Kanggo apa toli? Oh, ya wis. Sarening awakmu mancing ning istanane ibu tuan rumah Ibu Maya. Oleh bantal iku kanggo perlambang bokat mau sewaktu mau bocah pada sakit sumeng apa panas gara-gara bantal akeh tingine. Nah sekian bantale dipunjalakan ning bangunane ibu tuan rumah supaya tinggi soke pada murah kabeh. Nah penyakit pada rontok kabeh bisa beli awakmu. Oh, ya wis meneh, bapak tua sing ambu celakan. Ayo maning, gontingan maning. Bismillahirrahman. Mana dialap? Saweran ini butuhan rumah mana? Kalau tuh bensin mana? Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun tutup buang bantal nanging buang penyakitnya. Ibu tuan rumah Ibu Maya sak keluarga. Mugia diparingi berkah selamat waras rosa panjang umur dan berkah akeh milik rezeki ini. Ya ya wis rong sarening masak masih salah sewiji kanggo tampilan. Jadi awakmu wis balikan yang tempat panggonan maning bayi kok yong. Wah.